Nurke para rawuh, para kadang Sutrisno Budaya. Sumangga kados pundi niki mangke kita pirsani gaipun Kang Putra Putri kang badhe ngaturaken tari jogetan sesarengan cipta budaya lan ugi mayu sesarengan kalian Mayang Sari audio profesional lan ugi kasengkuyung dening para sesepuh dalasan para pisepuh lan ugi para YouTuber tulung aku. Pramila katuran pinara sumangga kados pundi lan ugi kita pirsani sesarengan Turangga Putra ingkang badhe katuraken wonten siang punika. Saderengipun sumangga kita ngelaken menggahipun mars paguyuban jaranan cipta budaya sesarengan kanca-kanca pangrawit wonten siang punika. Jos warga jaranan cipta budaya mijil saking desa Jaraan Ulung Agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Risbandi mugi lestariya kabudayan kita cipta budaya ngrembaka warga jaranan cipta budaya mijil saking desa Jaraan Ulung Agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Risbandi mugi lestariya kabudayan kita cipta budaya ngrembaka. Yo cipta budaya oh lak he yo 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 hae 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 bergoyang bersama cipta budaya. Yuk, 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 yuk. Sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku ketan jemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu oh yo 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 yo
Asik. Impen kodek bengi kae kaya yen tenan no ketemu ning kono kae wela tur padha gembira kepenaan lagi ngimpi jarene wong padha kandha wong turu nanging yen to gelem bloko ngimpi niku bisa bikin rindu Yo, ayo.
Goyang Siti. Usa. Awas prayitna sing ati-ati cipta budaya. Lo. Yo. Ayo. Ha he. Lo ho. Ha he.
mangan radoyan rajana dolan nang omah bingung among kudu weruh wonten ngeti duku sumo ayu apa ratranyo sawangen iki awakku sing kuru klapa muda leganono nggonku nandang brata awiteng pari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa duduku semua ora krasa apa panten tega mbok melu janur paring usada konku nandang wuyung hae jo hae jo opla awas yuk lo opla
hop dah. Yo. Goyang titik yo. Dikepenake Cipta Budaya. Lolo. Lolo. Das. Yo kok sing hati-hati para satrio. Yo. Hey. No. Hey. Yo. Oh, hey. Hop. Lock. Hey. Yo. Ayo.
saka gedene sinumbang semu dadi bombone atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rina wengi tak pundi saya aji mula dadya lakukan utama saka gedene sinumbang semu dawe sangsame atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rina wengi tak pundi saya aji mula laku utama tetap langgeng goyang titik busa ha ho lo ha lo ha ya hey ho ha ha hey ho ha ha hey ho ha ha hey lo ha yo ye o e a ho ho a ho ye ha ho ha ye ye ayo ha lo ha lo ha lo ayo penak geger Cipta budaya asik lo Dik Jabrik katuran pinarak Dik Jabrik doa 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 oplah ayo ya Sek yo hey ha ho
Jos. Oh, oh. Bisa. Karokan moto beling. Ayo. Ayo. Dikepenake. Hae. Yuk. Ya. Ya. Hae. Yuk. Ya. Ya. Yo. Ayo lo. Ya. Jos. Oh, yo. Goyang titik. Bisa. Hae. Yo. Ayo. Oh. Wah. Ayo. Oh ya. Hae. Yo. Tak. Monggo Mas Tio, monggo katuran pinarak yo. Wah. Prayitna yo iki lho nger. Sing ati-ati lho. Ya. Lah. Ayo. Wus. Bener-bener lemah loh. Ayo. Hey, hop. Ya. Ya. Yo, kene lorong. Ayo doa ini gini. Kumpul. Bus adalah. Ayo lo. Asik. Yo. Oh. Rayana iki tambah nono maneh. Ya nasa. Yo. Iki yo. Ayo. Awas yo. Awas sing hati-hati. Oh. Hae. Cipta budaya. Wus. Ayo man. Iki lho ger. Ayo. Ayo. Wah. Yuk. Ayo. Oh ya.
Cipta budaya ke. Oi. Dharma kang cinandra karamitan ambarung kembang itu terus bangun hanya kei prekiata ambosani ayo Kaya manggene. Iya. Ayo. Ayo podo. Ayo. Sudut. Matur gunging manuwun.